Purnomo Bereng. Lah iya toh. Campur abine. Apa? Ketemu. Iya. Ya. Ini Mario aja. Senake Mario. Sing dianu anu ke? Tayang ke? Mario. Payuman deh. Oke. Ora Ngomongnya beneran kan ben digerebek kaya tayang. Metu guri ya. Metu guri. Metu guri sing ngelompat misal. Denane plak tak bong-bong Dewar to. Dewar karo Deni ku. Lah iya to ngono kok. Kowe nek tandur kaya nduk. Ayo san tandur kaya ngono. Wah, Purnomo aku yang belarah gitu. Wah, kok kena racun kayak aku. Untuk Yayan wes. Ora, Potong rambut. Aku ora iso foto. Kene tak sing kale. Aku gawe dia potong ning gagangan. Tapi cakir rapine. Mbok kira sawah lho singkal. Roh butung ten roh. Butung di nomere kayak Mbak Min. Karena umi lamine betul. Lambinum deh. Potong dengan waduk lho. Apik potongane. aku wis nyekal lho, Pak. Tapi ngidul to. Tapi ngidul iki. Tenan to. Kita penuh kidul. Ketane waduh. Sisa lone ning kono. Mau ngajak dah awal. Pakai sedina lah acarane jere pedal sepeda iku piye cekep bawa ya.